beserta Bapak Linda yang mana telah sudah tampil di pagelaran. Saya ucapkan matur sembah nuwun. Lha sapa mandul? Sayangku ojo gili atimu, tresnane pun kakang ora kaya jare westeran. Bobongan mono kersane pangeran, cintaku suci sehidup semati. Bareng aku krungu ucap kang suci, lati mandul ora duwe turun, aku ora bakal ninggal sliramu. Yen pancen ngono ayo padha bareng ame muji supaya atur nugrahi Gusti. yen pancen ngono ayo padha bareng memuji supaya atur nugrahi Gusti. 20 taun kang masumure kawinan, kowe karo aku urip bareng bebojoan. Nganti saiki durung duweni momongan, aku kuwatir kang mas ninggalno katresnan. Odi sayangku ojo pilih atimu, Boten kang mas benane pun kakang ora kaya jare westeran. Momongan mono kersane pangeran, cintaku suci sehidup semati. kang mas bambung sajarane ngati bareng aku krungu ucap kang suci. Najan kowe londi mandul ora duwe turun, aku ora bakal ninggal sliramu. Yen pancen ngono ayo padha bareng memuji Supaya atur nugrahi Gusti. Yen pancen ngono ayo padha bareng ame muji supaya atur nugrahi Gusti. Atur sembah nuwun, terima kasih. Sumar Bapak Devi, Bapak Meli. Oh, Pak Meli kan. Ali Sopi kok. Bung Holili, Sudar Lilis, Mulandri, Sugiono Putra, Bung Taufik, Bung Arifin Gueni, Bung Ibhar, yang mana telah sudi tampil di pagelaran. Bung Siti, Bapak Rokib, sudi tampil di pagelaran. Bapak Kampung Umar Yoga, datangnya dari Talang, sudi tampil di pagelaran. Matur sembah nuwun.
jauh dari mata sajen kerong si aku curiga bentam puruan tak kena bulan tresna detika kau jumpa ngarte tresna bulan tresna sesoce jebimbang jeragu pole pada pakuan delepane mau jelas sampai penjara senang pada nareman mau kedekia juduna gula kepentingan sesa aku kurang jadi apa aku ini kurang lemu katane tresnomu ngamyan katane atimu bimbang sing tak jaluk ngertine yen tresnoku mung karo kowe ora ana liyane ning atiku mung ana kowe sawangan kae sawangan ulian ra kira ninggalno bumine sawangan kae sawangan lintang ra kira ninggalno langite kaya katiku ning kowe kaya sayangku ning kowe selawasemu ana kowe kaya katiku ning kowe kaya sayangku ning kowe selawasemu ana kowe. Matur sembah nuwun Bapak Nyowan, Ibu Nyowan, Pak Kampung. Iya, tambu mengko lho, Bang. Kang Kadirabit. Iya. Bung Sugi, Sugi anu mare. Mas Rohim juga Bung Tayyib sudah tampil di pagelaran matur sembah nuwun.
curiga. Oke, matur sembahun, terima kasih Kang Sugianto, Ahmad Arosi, Bung Dani, Sudarno Sohib Pak Sudarno, Bung Lili ya, Toto S, terima kasih, Bung yakin sekali positif di bulan Selo. Boh, jangan lupa Hasan Nabi, terima kasih. Sudah tampil di pagelaran Mas Hulum Tungga, Bung Rosi, yang mana telah sudah tampil di pagelaran matur sebanun. Biasa, tenggin tak tahu lu. Kok sudah puah. Sarip! Orang ajar gak kirim. Jaman kuno nalikane wong Jawa dijajah londo, ana jagoan bela rakyat bela bangsa, jenenge Sarip ning desa Tambasa, Lurah Gedangun kadadi londo prangkonan ngantel londo tiba esa wenang-wenang nake pajak boe Sarip dikepuki, Sarip ora trimo Lurah Gedangun dipateni. Sponsor iya dari Bandara Jagung Udara. Minum jong meredia basah bola tolos basahan.
haji kulon kali sarip jagongan sakti musuh bebuyutan paiti disodok latih yen carep gaweane pancen balik ning asile diwedehke fakir miskin ojo ditiru iki sandiwara kuno critane ludruk ya sare tambah oso iki crita tinggalane jaman kuno nalikane wong Jawa dijajalono ana jagoan bela rakyat bela bangsa jandange sarip ning desa tambah oso ora ngedangan kadadi londo prakonan ngantek londo tiba esa wenang-wenang ake pajak boe sarip dikepuke sarip ora trimo ora ngedangan dipateni wetan-wetan kali jagoane paiti usir dokar buruwe abah haji kulon kali sarip jagoan sakti musuh bebuyutan paiti disodok latih yen sarip gaweane pancen malih ning asile dhewe neke fakir miskin aja ditiru iki sandiwara kuno ceritane ludruk ya sarip tambah oso Turun sembah nuwun, terima kasih atas penghormatan Kilura Agus Buklas sebagai promotor Gempar Tanpa Gentaran Pak Kampung Herulanam Bung Jarkam Marnolisun Marsen Satir Sudi tampil di pagelaran Kampung Andi Putra Kang Junali dan kawan-kawannya. Ponadi, modone temang jalan. Cili ati ring donya wong lanang sing
temang cak sugeng kala onda-ondan malah jamun nyata cak tekan karim eker mangan sangat lema jejak bayi kasar moneng sangat le melihat tampar maju temang kang tuline kuda sakit jak bayi deki malam tretan karim le tak mimpi olah karing ding mak lente alar-alar iya dak derma kak arena mek katempereku terus atretan karim malam kentak mimpian olar derma kak mon marena bikule pano berongku latak bade kan sangale telima bote mangker mangan sangale mandek temora latak bade kan tulit kuda derma boleh kecup temangan sama kene cokok bagina anak lajek lebun kencing manis Sri Ramo wis tak aturi golek bojo sing tresna wala sejati pungkasane Sri Ramo digawe lara ora urung saiki mung dadi rondo nanging piye kabeh iki wis kabacut mas ibarat bubur ra bakal dadi sego mula ketonku iki tanpa umpama ngerti kono lamaranmu sing ketompo kabeh iki ora perlu diketone janjimu biyen aku sanggup ngenteni kowe anakku muga dadi jodhone ora kena prawane tak enteni rondone ora nyono sampeyan sabar ngenteni iya iya tane tresnamu tulus suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andong tresno kepojoan sese yen kula sliramu wis tak aturi golek bojo sing kandheng kaya aku iki Masya Allah pungkasane Sri Ramo digawe lara ora urung saiki mung dadi rondo
janjimu biyen aku sanggup ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tantene rondone ora nyono sampeyan sabar teni dengan nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andom tresno bebojoan selawase kabeh iki ora perlu diketune janjimu biyen aku sanggup ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni rondone ora nyono sampeyan sabar teni nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andom tresno bebarengan selawase. terima kasih atas penghormatan Kang Juhar Pondok Ulu Pendekar Sakti Mandraguna